dikurangi. Lah kok nek kowe main klothok kok betok kirek ngono menapa? Lah aku kalau tak nyetek wong. Mbok ya sing apik lho iku. Wong ganteng-ganteng itu kirek. Lah matamu blok ini ganteng. Kok ya ampun, aku ki sampean nembaino lho. Lah rupamu ki kaya ngono lho, Dre terakhir. Ya Allah, ini maca wis pelipis lho. Lah, wong rai iki ora beda karo segawon. Lah kaya ngene iki lho, Mas. Sedang kirek. Lah iya kan padha ae to. Pik. Nek iki adine kirek Mas, ya apa? Aku pik. Pik apa iki? Babi. Guyu. Akan guyu. Sakat. Seneni wis kok kuwi jebret. Guyu. Ini sudah isinya kok. Iki bose dhewe. Bose ya, Bang. Apa lho? Hei. Potong 100 gak apa? Wah, aku sungas. Hei. Bayar aku sentek. Kosong kan aku ngasih. Hei. Nah. Mulai dis. Ini punya kebete, ini bosmu. Bosnya lho. Mantan. Lah apa ya? Letak dis. Iki mbok aja redis ngono. Wes. Aku mau ngono. Heeh. Kowe kan aku. Ya aku yo ora. Urusannya terbaik. Oke. Happy. Oh, tuh. Andre, kowe sono mesane masmu nek boyoke keceten malah nambakne. Tak omongi. Kuwi iki Andre ora kuat ki ora kok perkara boyoke pongge lentur ki ora. Lah apa Mas? Kowe lak ro dhewe pongge dhewe tak hernian ndoke dadi. Oh iya. Kaya ngono iki piye yo mrene. Hei, kosong putus neng. Orang ini ngomong aku ini orang perkara herniane. Saya pakai kita orang ganti orang dino. Pesing yang umum. Orang kuat. Orang kok perkara pesing ngomongin lampunya mati. Aku ngejeting peteng bedak. Iya nabrak tembok balik nek. Bocah lek koprong ngono kuwi ya. Kan bilani ya ngono kuwi. Koprong dasmu. Kayak kulite ra tau putih ya sing ngene iki. Aku putih ora payu. Dene apa ora payu? Wis didol nang ngene iki. Aturane aku bulan yo iki. Lah bacok dasmu. Ah, mele-mele kowe. Nah, ayo. Hei. Kuwi bose dhewe. Oh, bose lho. Patri. Karo dhewe. Siap. Raton Solo. Tapi yang biasa BSSI. BSSI apa kuwi? Sekolah. Bangun nomor. Awak dhewe wong iki. Napa? Ya piye iki perjanjianmu karo aku ke? Napa? Lah, ya didadekne to sampe. Oke men to. Dadekne to lintas to.
Kowe bilang aku saya ketekan. Bu Mantri. Bu Mantri. Masa aku saya ketekan. Bu Mantri. Bu Mantri. Masa muda begini malah satu sini. Ora apa-apa Mas Bung. Ade sing totalitas satune ditenangi baru motor muring Bu Mantri. Ora apa-apa. Gimana to Bu Mantri? Nggih, satu riyen nggih. Bu Mantri mantuk bisa? Nggih. Tetep. Iya Mas Bung. Bu Mantri wis mantuk masa mantan ora izin to. Bapak ora ki nyapa? Ora apa-apa. Gontong masih nak tangan. Tak dikoi. Ene wong teko kok. Manteni. Nyapa? Iki Mas Boge kan Mas Boge. Ini kenyataan. Kenyataan. Dia bukan untuk pamer, tapi inilah keluarga yang menjesatkan keluarga yang wong tua. Lah kok wong tua nyusul. Iki Mas Boge to dikitiwo. Piantune Mbak Ana sak keluarga niku tiyang aktif. Tapi obah ki ekspresi. Ekspresi apa? Mas Boge Mas. Ora. Mas Boge. Aku jemput aku yo ngono. Piye, Dre? Dre, kuwi dibeli iki. Iku bapakane. Tapi aku ndonga langsung tak reokan iki kok. Mama kok mboten diajak lebet ta Pak Pri? Pak Pri. Mama kok mboten diajak lebet Pri? Kulo iki wonge ora saka kalangane wong gedhi kok. Piantune kawas e Ngawur. Oleh. Ngawur. Hei, aja ngawur. Karo rilas kok. Iki kulino ora panek. Ojo iki kanggo pirangan. Ora tenang. Tak ketel. Tenang sare bokong kok.
Kok diparani kono. Wah, Ping. Kowe lek piro? 20.000. Aku titip dibokno sing tiba. Hei. Hei. Tambah 40 sebenarnya. Iki guyon aja lali ndongane manten ya. Tetep no. Manane kuda. Monggo diatur cuma ngono. Tok. Mbak, kali Mas Uda. Sas nito. Orang kecil agak aneh. Ini matanya kuda loh. Hei, ini muncul angin. Ganti aku toh. Tung, ini guyon ya guyon.